dadekake pramugari ing Panti Kidus. Mengko Mahargya rawuh Sultan Hadiwijaya ing Pajan. Iki ora panjenenganku sing ngatur pramugari iku sliramu. Endi kok sadurunge sliramu ngayahi wajib iki. Wong tuwa bakal dawuh. Jebul Arya Penangsang aja pisan-pisan lenggah ing papan palenggane wong tuwa iki. Awit palenggane iki wis tak paringi Raja Kala Cakra. Marang sapa sing lenggah palenggahku iki bakal apes jurite. Lho sing ndak suwun sing lenggah kudu Sultan Hadiwijaya aja sliramu. Nggih. Ya, eling lho ya. Nggih, sing lenggah kudu Sultan Hadiwijaya aja sliramu. Sendika dawuh tindake ya. Hari Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sultan Hadiwijaya paring dawuh Kang Mas Bupati Arya Penangsang. Salebeting sarasian ing Panti Kudus Rama Jakwar Sudik sampun paring dawuh dumateng kawula minangka pramugari ngacarani rawuh ndika wonten ing Panti Kudus karanten Rama Jakwar Sudik nembe wirid wonten ing Masjid Agung Panti Kudus. Saking menika rawuhipun Kanjeng Sultan monggo ndika katuran pinarak lenggah wonten palengganipun Rama Jakwar Sudik. Monggo katuran pinarak lenggah Sultan. Nggih, Kang Mas. Monggo kangge rumiyin Kanjeng. Wonten napa to Kakang Paman? Menawi panjenengan badhe pinarak wonten palengganipun Kanjeng Sunan Kudus, monggo panjenengan menika tamu. Boten prayo. Oh, ngoten to. Injih. Kula manut Kakang Paman. Kanjeng Sultan. Kang Mas langsung. Sinaosa panjenengan menika tamu nanging boten sak-saking tamu. Hadiwijaya menika ratu ing Kasultanan Pajan. Upamin dika pinarak lenggah wonten palengganipun Rama Jakwar Sudik boten badhe ngurangi sida-sida lan tata krama. Monggo katuran pinarak lenggah Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Monggo Kanjeng Sultan. Nggih, Kang Mas. Mangke rumiyin. Wonten napa melih to, Kakang? Panjenengan Sultan menika menawi wonten ing Pajan. Nanging menawi wonten ing Panti Kudus panjenengan menika kalebet murid. Boten prayogi. Sultan Rama Jakwar Sudik sampun paring dawuh dumateng kula kranten panjenengan menika Nalendra Agung Pajan minangka tandha pakurmatan ndika dipun keparengaken anglenggahi palengganipun Rama Jakwar Sudik. Monggo katuran lenggah monggo Kanjeng Sultan katuran lenggah. Nggih, monggo Kanjeng Sultan.
Katuran enggak Kang Mas Rio Penangsang. Dangu kula menika mboten pinanggih kalian Kang Mas Rio Penangsang. Salebeting manah kula tuh raos Kang. Kula pin mangertosi. Lajeng kados pundi pekabaran wonten ing Kabupaten Jipang Kang? Jipang Panulan ayem, tentrem, subur, makmur. Kok benten kalian kawontenan wonten ing Kasultanan Pajang? Bentenipun Pajang rikala menika mboten tentrem. Karana kathahipun maling. Saben dalu isine mung oyak-oyakan maling. Nanging anehipun Kakang. Maling pendak dipunoyak menika melayune mengetan liwat bengawan sore. Jumujuk wonten ing Kadipaten Jipang. Sultan Pajang kathah maling menika lumrah. Lumrah upami malinge ning Pajang. Jalaran menapa? Sing dadi ratu Pajang, Sultan Pajang, kae ratu sing ora wibawa. Mula maling wani nyolong ing Pajang. Sapa sultane? Hadi Wijaya. Sapa Hadi Wijaya? Mas Karebet Joko Tingkir. Sapa Karebet Joko Tingkir? Anake Ki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo? Sudra Semali ere pacu kiling bali-bali longan. Kadaing Sudra Popo kae Hadi Wijaya. Kula ramukal menawa maling seneng nyolong ing Pajang. Parantin saben maling dioyak playune mengetan mlangkah bengawan sore. Jujuk ana ing Jipang Panulan. Krana maling butuh urip, maling golek pengayuman. Lamun maling ngayom ana ing Jipang Panulan, ora bakal ana sing wani nyekel maling. Mergo sing nyekel maling wedi karo sesembahan ing Jipang Panulan. Sapa Adipati Jipang Panulan? Adipati Arya Jipang. Haryo Penangsang. Sapa Haryo Penangsang? Anak Surya Wiyata. Sapa Surya Wiyata? Surya Wiyata anak Sultan Babah Patah Cipunegrat. Panetep Panoto Gomo Holi Fatullah Akbar ing Kasultanan Demak Bintoro. Dadi Arya Penangsang tos tes ratu ing tanah Jawa. Sultan, nek kula niku mboten mikir angel-angel. Napa sebabe maling doyak playune teng Jipang? Sebabe mergo Jipang niku markase maling. Wingkemu lambir. Ora usah kowe melu-melu. Kowe kuwi kulit kacang kuwi. Malah wonten ing Pajang menika wonten kedadosan ingkang aneh-aneh. Anehipun Aneh nanging nyata. Wonten satunggalipun pandung ingkang saged lumebet wonten ing kanthil pawuwon kula. Sumedyaning maling kala wau kepengin nyidra yuswa kula, kepengin mejahi kalian Sultan Hadiwijaya. Rahayunipun Sultan Hadiwijaya tasih pinayungan marang Gusti Allah Ta'ala. Sultan Hadiwijaya slamet. Sarengaken pandung dipun cepeng kalian Kakang Pemanahan, anahipun pandung kala wau anggenipun badhe mejahi dumateng Sultan Hadiwijaya boten ginakaken gegaman ingkang limrah Kakang. maling ginakaken gegaman menawa? Ginakaken gegaman wujudipun linggis. Pundi linggise? Kakang mengaturke. Niki lho linggise.
Kamane maling linggis. Leres. Linggis endi kemanaan? Di kulo. Berangut setan. Sultan Hatiwijaya. Paling jauh Kang Mas. Panjenengan ora usah gumun. Krana Kiai Brongot Setan Kober kuwi pusaka kang ampuh. Pajang enten pandong ingin badhe cidra yuswa dalem. Kiai Brongot wal saking warangka mabur ing Padang nyelametke Sultan Hatiwijaya. Kuwi ampuhe Kiai Brongot Setan Kober. Boten perkawis ngoten. Lah pripun? Kula niku gumun. Gumune. Lho sing piknik kok boten menungso tok. Tekan pusaka kok nderek piknik. Sampai niku nggih ana-ana wae. Sultan Hatiwijaya. Kiai Brongot Setan Kober ampuhe magilo-gilo. Tongke Gunung Jugruk, tongke Segoro Asap. Brongot Setan Kober dicongkengetan. Setan larang sandang larang pawan. Brongot Setan Kober congkeng ulon-kulon akeh pagebluk. Brongot Setan Kober congkeng idul akeh wong omah-omah padha bekatan. Congkeng alor alor akeh wong sing padha mati. Kuwi ampuhe Kiai Brongot Setan Kober. Ngedap-ngedap sanget ampuhipun Brongot Setan Kober. Kakang dibagi penasang. Boten ketang mawon kula nggih gadah pusaka menawi ampuhipun linangkung ngungkuli ampuhipun Brongot Setan Kober. Naminipun Kiai Cote. Kiai Cote. Kiai Cote Nggih. lagi jenenge wae ora ana ribawane Kiai Cote. Beto Kiai Brongot Setan Kober. Menika nggih ampuh. Ampuhe Gunung ingkang sawau dipun tungkuli pusaka Brongot Setan Kober saged tumuli malih kados duinguni menawi kula tungkuli kalian Kiai Cote. Segoro Asap kula tungkuli Kiai Cote saged lober toyanipun. Congkeng idul perawan sing ora payu omah-omah. Ora mung trima perawan rondo niki akeh sing kanggo rebutan. Congke wetan murah sandang pangan, congke ngulon gemah ripah plok jinawe, congke ngalor wo pagebluk sirna saklawase. Niki ambuhe Kiai Cote Kakang. Pusaka mawon kok benten-benten. Bentene Kakang. Pusaka nggih wonten sing pusaka pengrusakan, wonten pusaka pembangunan. melu ngomong ae. Ngomong saben sekejap gatel kuping loro ati. Kiai Brongot Setan Kober. Karetno bumi saknalika dadi penggah. Kiai Brongot Setan Kober. Karetno bumi saknalika bumi bisa penggah. Ampuhe Brongot Setan Kober ora ana sakpro pirane ampuhe Kiai Cote. Ampuh Kiai Brongot. Ampuh Kiai Cote. Ampuh Brongot. Ampuh Brongot. Rangkakno kaki penangsan rangkakno penangsan rangkakno nggih penangsan penangsan
Panti Kudus kuwi dudu lapangan. Nyun pangapunten lho Kudus. Panti Kudus kuwi papan pamulangan. Lho kok malah padha dardak rebut balung kang puisi. Nyun pangapunten. Dangu kula mboten pinanggih kalian Kang Mas Penangsang. Raos manah kula menika Kang. Tenangipun kala wau namung gegojekan Gojek. Kanjeng Sultan paring dawuh. Serasian Panti Kudus ndak cabarake. Dipun cabarake. Ora ndak terusake. Awit panjenengan aku mutawatirake prakara. Senajan to jroning raos menika gelo nanging kados pundi? Menawi Rama Kudus sampun ngeparengaken sarasian dipun cabarake. Iya. Ngaten kepareng kula nyuwun pamit. Kula badhe wasul wonten Kasultanan Pajang Koyong. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Penangsang. Pinjang gojekipun dipun lajengaken nggih Kang. Monggo Kakang Mohon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Punya Wayudi. Kula keparing nyuwun dawuh. Panjenengan tresna dumateng kula napa mboten? Gini ora terus. Kala sampean Kok bisa? namung mapan wonten ing kedaling lati. Boten tulus. Kula ngertos. Piye? Estunipun ingkang panjenengan tresnani sanes kriya penangsang nanging panjenengan langkung tresna dumateng Hati Wijaya. Dasarmu apa? Nalikane Hati Wijaya badhe kula cocoh Kiai Pramot Setan Koper panjenengan dawuh kalian kula ingkang pariksa kula nyarungke Kiai Pramot Setan Koper ateges dika boten lila menawi Hati Wijaya pecah saking tangan kula. Landhep dengkul panggiai tamu. Lho wong ora ngerti sasmitane wong tuwa. Pripun? Nalika sliramu cengkak kelawan Sultan Hadiwijaya. Sultan Hadiwijaya sapiting saka mburi. Wong tuwa ngendika rangkakno kaki, rangkakno kaki. Sing dikarepake wong tuwa rangkakno ning dadane Sultan Hadiwijaya. Ngaten. Iya. Tambahe. Ingin mudah-mudahan nyadar. Lalu mongso aset Aja pripun? ki wong tuwa rekon. Baik. Sing lenggah ing palenggane wong tuwa mau sapa penan? Kula. Sing linggo sapa penangsang? Kula. Kowe penangsang. Penuh. Penangsang. Kowe iki kepiye? Kula kilap Rama Jakpar Sutit. Masya Ngelenggai palenggan ingkang sampun panjenengan kala cakra teges apes jayane riya penangsang menapa namung sak menika lan tutel kegayuhan kawula dados ratu ing tanah Jawa. penangsang lho kok sepunting. Raja Kalacakra kuwi ora sembarangan. Raja Kalacakra nyambuh. Kowe palidor, kowe lali karo pawelinge wong tuwa. Palenggane wong tuwa mbok lenggahi teges kowe apes julitmu. Neng raja iki sing gawe aku. Aku bisa miradati Raja Kalacakra. Ning ana syarate
Monggo katuran paring jauh Rama Japasuti. Penangsang kudu nglakoni talak brata suwene 40 dina. Kowe kudu sregep drana driyah marang Soma sumaning Dimadi. Lan kowe ora ndak keparengke duka karo bocah soreng. Kowe kudu nglakoni sabar penangsang. Saguh Sandika dawuh yen saguh tindakno. kabareng nyuwun tambahing pangestu. Tak pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diweling wong tuwa kaya ngono pesona. Ya, kowe tak suwunke marang panuwasan Gusti Allah. Muga-muga Raja Kalacakra bisa tak wiradati menawi. Mapanono ing Gunung Danaraja. Nderekake Kanjeng Ratu Kaliyaman. Kowe yo krasa. Nggih, kula nggih krasan kok. Katon kula saged sesarengan kalian Bibi Kalinyamat. Semanten iki kula kok kula nggih krasan sanget. Gini. Senajan kowe kandha sing kaya ngono, aku bisa ngrasakno apa penerangsane ngerasamu lan Kanjeng Ratu Kalinyamat. Iki kebeneran. Kanjeng Sultan bakal tuwi kawilujengane Kanjeng Ratu Kalinyamat. Sadurunge kepanggih karo Kanjeng Ratu Kalinyamat, papat bocah sekloron yo semakin lan prihatin. Ini kowe kira-kira puas marang Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Mengkowe Kanjeng Sultan Hadiwijaya wis ngadep karo kowe. Kowe matur. Matur pripun wae? Kanjeng Sultan rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iki. Ojo bulan-bulu iso ta. Nggih, nggih, saged to wae. Ayo ditiroke. Ditiroke. Tiroke Kang Mbok. Sakniki wae. Gak, kowe esuk nek wis mulan. Kanjeng Sultan sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konco. Ihi ihi ihi. Ngonten ta wae. Ora mung kuwi. Lah terus pripun meleh? Terus lambemu cokot. Lho, Lambe cokot. Lho niku lambe ngisor napa lambe? Lah nggih. Yo lambe ngisor. Lho, lambene sing Gentenan kowe kok omong ae lek dicendhet. Lambe ngisor cokot. Nek lambe dhuwur sing mbok cokot kowe ora ayu ning malah kaya buta cakil. Waduh. Ngoten wae. Nek Eling. cokot niku lambe sing ngisor. Ngisor. Oh nggih nggih. Kowe saiki omong Nah. mripatmu sawatno. Lho, lah kula tak mboten gadah mripat. Mripate kula disawatke. Kowe iki ayu ning gogok. Lho. Lah terus pripun? Tegese mripatmu disawatno iki ora mripatmu kok cukil terus mbok sawatno. Kanjeng Sultan lirik ben kepentut karo kowe, kedanan karo ayumu, kepranan karo ayumu. Oh ngaten. Eling, Nggih
usah. Mboten usah. Sing marahi kesel. Wis yo, Nggih, aja nggih, nganti nggih. kawis toro yen aku nguluki karo kowe sekolah. Nggih, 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 wong nggih. Lali nggih. Sembah pangabekti mugi konco. Ih, ih, ih. Malah ya atau tenan iku iki sapa to? Jadi wanake kula menika semakin Semakin prihatin. Saelingku semakin prihatin kuwi putrane Kanjeng Sunan Prawoto. Apa bener? Nggih leres Kanjeng Sultan. Ning yo kene kok siramu mapan ning kene. Kula ndherekake pipi kali nyaman Kanjeng Sultan. Solah lawamu wicaramu. Andut rasane ati. Aku melu ngrasakake sepira panandhange uripku. Sakwise ditinggal kelawan wong atuwamu sak karone. Urip kalunta-lunta, urip kejarak-jarak. Iki upama lho. nggih. Upama aku kepengin nyentas kelawan uripku. Kan supaya uripku bisa bali kaya nalika wis tinunggal kelawan wong atuwamu. Apa sekirane kuwi ya Nanging nuwun sewu nggih Kanjeng Sultan. Menapa kekarepan panjenengan lho Kanjeng? Lak utang terus terang aku tak kondolan kowe. Mugi monggo Kanjeng Sultan. Rikala aku ketemu lan kowe aneh kang tak rasake. Aneh. Menika bab napa kok aneh? Solah lawamu lagak lagu lagianmu andudut rasane ati. Aku ternyuh. Cekake aku tresno lan kowe. Aku kepengin mundhut garwa kelawan kowe sakarone cah. Napa panjenengan badhe mundhut garwa kaliyan kula? Iya. Boten Kanjeng.